abot oleh wakai iki ya Allah. Gak ada wong lewat iki. Aku resik. Lho piye iki? Lho, ya Allah. Lho. Ya Allah. Aku yo wakai. Ojo lali subscribe ditutul tul. Halo, assalamualaikum semuanya. Apa kabarnya? Alhamdulillah, semoga kita semua sehat ya. Ini tadi rencananya kita mau bikin video, nggak taunya suasananya hujan, panas lagi, hujan lagi. Jadi ya gagal bikin video. Saya mau mancing aja, nggak tahu ini nanti bisa ndak ya, dicoba aja wis. Aku nggak ada keluar dulur. Sopo oleh akeh aku mulai wis tak gawe mam. Wis ora dodolan, gelek pancingan ae. Ayo kita mancing sama-sama. Jangan kemana-mana ya, lihat aku mancing. Ini hari pertama aku mancing guys. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pertama langsung dapat ya. Ya. Gagal, pindah nih guys. Tak gawakno pelampung sing luar biasa ini daripada yang lain. Nanti caplok iwak. Rale guys. Ayo iwak tak gak nepakan wisan ini. Diseret kakak ini ya. Ora oleh guys. Iki gak tak tarik melaku dhewe. Disuruh ngiwak paling ya. Ditarik ini makan ikan. Dapat apa ini? Ular. Apa ini? Mak, dapat mak. Pak, tolong pak. Nggak bisa narik ikan. Dapat. Aku dapat ikan. Nggak bisa narik. Nggak tahu mancing aku guys. Aku dapat ikan.
panas ya Allah. Tapi alhamdulillah aku oleh guys. Oleh iwak aku gede. Tapi ki mang raiso nganu aku gak iso nyopot ngongkon wong tak ngongkon benakno. Nek jamane wong Jawa biyen iwak ditenteng ngene. Aku denger sama mancing nih guys. Muga-muga oleh guys tak gawakno tutupan iki sak meneh gedene. Tapi iwake mencolot. Gelek kene sik. Sik tak gelek ada iwak sik. Muga lek koncone kowe ya. Loh, lah kok pancing aku di apa-apa? Wih, iya. Ya Allah, wabut oleh wae iki ya Allah. Gak ada wong lewat iki. Aku reso. Lho piye iki? Loh, ya Allah. Loh. Ya Allah. Aku ayo makan. Aku ayo makan. Jadi wong lewat aku ditolong kan dipekno ya Allah. Wis lewat. Kisah lewat guys, kisah aku muleng kok. Nek ke modal dodolan kok tak. Aku kan dodol lalapan. Nek tak modal dodolan guys, urip guys. Ya Allah urip wae. Wah guys. Rongin aku pentina mancing aku. Aku nek iwak wae. Ya Allah, rata